Ayo. Ayo. Malah gila aku. Iki Aku piye? akapela. Oh iya Ini Bol. dulu. Iya Ayo dong, kan ngomong. nyanyi Wong kok. itu ngomong ya nduk sabar-sabar ngomong. Bisa nggak lagu itu? Oh, iso wis to. Nyanyi tak tabuhi nduk sak Iya. senengmu. Ndang. Yang condro silang citrane Andong peteng limputi cahyane Ayo, Dok. Cik lho. Beh, Ora Sing kowe nembang. cik-cik. Saya nembang apik kono apik sampean iso guru cicik-cicik. Yo iki lagune campur sari pakai cuk lele apa ngono lho. Piye? Kecruk. Lambemu lak digunakake lak lambemu lak ndomblek. Lah ya to. piye unine? Ya dijine diobahke ngisor dhuwur. Coba jajal. Nah, kuwi keceroki kuwi. Ono ah. Suwi ne ramu. Ayo jajal dok, baleno dok jajal. Urang. Wak tuwanya mbledos kok iso. yang condro silang citrane mendong peteng limputi cahyane riwe Karo campur sari mayangkara apa iki lho Malan. Ayo. Sik. Anu nduk ketoke alate Masmu ki kurang dawa kok. coba kamu lagi sini Kamu itu ayam gledek Nggih, yo jajale. yang kira tuh cepet ya Nggih. yang condrowo silang Wah, ini kan kayak untuk dolanan kan. Ayo. tak kame wong tek rempelas ya. Dosa lho nduk, kuwi piye-piye mbiyen sing ngomong sampean lho. Dosa. Oh, lho. Loh ya ta, mukok ta kowe, mukok ta. Assalamualaikum Mas Gelidik. Sugeng dalu. Sugeng dalu Mak Cangik Yulimbo. Alhamdulillah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sehat nggih, Mas? Alhamdulillah wa syukurillah. Nggih. La haula wala quwata illa billah. Sedaya nampi berkah barokah Allahumma. Amin ya rabbal alamin. Ya ampun, mugi-mugi sawab saking Mekah Madinah panjenengan tansah lumeber dumateng sedaya warga masyarakat mbringin ngunut sedayanipun Den. Amin ya rabbal alamin. Saya kula kalian Mas gandul sawab panjenengan muga-muga benjang saged ketularan minggah kaji tindak Madinah. Ya aja mung donga, aja mung Nggih. nyuwun daftar bintang Sampun makan. Den, sampun. Reguler apa khusus? Reguler insyaallah tahun 2034. Bidal nggih. Nggih. Alhamdulillah. Mawi Mas kula duka wong dhewe-dhewe urusane kok. Loh, wong dagel bareng nyambut gawe bareng mbok daftar kaji nggih bareng. Mboten saged kula napa-napa ra iso dhewe dadi siji Mas. Kula dhewe-dhewe. Sebabnya napa? Sebabnya kula kali niki nyambut gawe profesionalnya nek hubungan kehidupan keseharian itu sendiri-sendiri. Sik yen jenengan iki lah adike ta pernah. Nggih. Sampeyan bae wis daftar insyaallah 2034. Bidal. Nggih. Kudune kakange luwih dhisik. Sampun. Pun daftar nggih? Sampun Mas. Alhamdulillah. Daftar apa Mas? Daftar haji. Alhamdulillah. Insyaallah jadwal kula 2057 Mas. Loh. Kok suwi men to Mas? Ayo jangan dicepetke. Nek perlu reguler jonku Lah ya reguler. menengke to Mas. Saged mangke ditukar. Nah, Enten ditukar ngono. Haji Nggih. khusus sing plus ngoten niku. Iya, Kadung Mas. karo 7 tahun pun budal. Nggih Mas, insyaallah niku pun alhamdulillah niki pun nyelengi. Amin. Iki alhamdulillah pun oleh 1.500.000. Alhamdulillah. 1.500.000. Yes. Aku lak ya suwi banget to kuwi. Mbok ya dicontoh apa wae niat lan kajate, kuwi niat saka kolbiahe ngono lho. Ya ya wis. Dadi apa wae kuwi ndelok ridho lan hidayahe. Nggih. Kowe iki ora ngerti kok bengi niki lak syukuran to Mas. Alhamdulillah. Dalu menika aku gumun kok. Pripun? Kula niku ting Tulungagung ini menjadi rekor muri saya nyambut gawe Mas Cahyo. Amin. Kok saged Biasane niku lak bersih desa.
mantenan, Nggih, sunatan. sunatan, Nah. dalangin biasanya Mas Eko, Nggih, nggih, nggih. Pak Winto, Nggih. Maksud Gondrong. Betul. Ini suatu Kebanggaan. momentum yang luar biasa. Saged nimbali Mas Cahyokun tadi, nimbali kula kalih kritik, lan Sik wonten tambahi. Niken Salindri, Ono Yukesi. ono Yukesi, mung dalam rangka meresmikan jual beli ayam potong Aninda Blorer menika. Mudah-mudahan Aninda Blorer contongmu coba terus ke. Contongmu ki iso bablas. Sing kanggo kersa iki kae lho, kono kuwi lho. Dudu kuwi ta? Loh. Itu, lormu kuwi lho. Oh gitu. Oh, kuwi. Wong kowe iki mam ning kono kok iso dadak ora ngerti. Lah kan madhep rono tak kira syukurane jual beli ayam potong nek. Lah iki lho, mula duwe mripati kanggo panyawang sing apik Nggih, Pak. Nyawang sing kanthi permati. Nika Pak sapa ya? Pak Yudi. Loh, kok Pak Yudi sapa? Pak sapa? Pak Andre yo Pak Yudi. Komplite Pak Andri Yudianto. Nah, Pak Andre Yudianto menika alhamdulillah beliaunya menika sampun sukses gelar ringgit ing dalu menika dalam rangka nggih menika bangun nikah, Mas. Alhamdulillah. Ora gemen-gemen beliaunya itu profesinya jual beli mobil bekas. Lah kuwi kudu di Ini alhamdulillah pun kula tiru Mas saya. nang ngono. Saya juga di rumah tuh juga jual beli mobil, Mas. Oh, Cocok duwe sampingan kejaba. Nggih. Apik kuwi J, Mas. sampean. Saya tuh juga jual beli mobil, tadi jual mobil, beli beras. Ini yang selalu saya tanamkan. Jual mobil, beli beras iki jenenge adol-adol. Ora usaha, kuwi jane maju. Banyak radio apa-apa. Begini iki lah acarane tasakuran. Tasakuran, Pak. Bangun nikah. Bangun nikah. Muga-muga tembunge tasakuran insyaallah tetep disekseni untuk ridho hidayah saka Gusti Pangeran. Insyaallah rezekine sak paran-paran tetep nyambung seduluran. Muga-muga yen bangun nikahan iso ketemu kabagyan kamulyan saha katentreman. Amin. Sik ora lali mujudke pahargyan gelar wayangan, gelar gamelan, sik nimbali dagelan. Engko yen mulih terus bayaran. Perkara bayaran pikir kari sik. Sementing an. Ngono lho. Sementing an. Dadi kula lak nderek Nggih, Pak. temen, Mas. Nggih. Loh, Seneng. jajali Pak Andre kaya ngoten niku biayane grapyake kaya ngoten. Ndi wae? Di. Kok ngono? Ayo kudu tanggung jawab lho, wis dilunasi ket pengenane lho. Pak Andre niku biayane grapyak semanak, Mas. Bener. Blobo. Sosialnya luar biasa. Lah ya pertanyaannya piyayine sing endi? Wonge sik repot wirawiri. Lah, alah. Rai gundul. Tamune akeh ra mok, Mas. Roh ora? Lah, piyayine repot. Roh ora? Mboten. Pak Andri roh ora? Mboten. Ning mburi. Lah yo ngono lho. Nah, ngono, sing arep nudoi. Suwanten lho. Pancenipun nek kula mboten ngertos biasanipun Mas kula ingkang ngertos. kuwi luwih Dadi nek cermati ning lho. ngarep Nah. ora ngerti kudune ning Iya. Ning mburi aja cemongol-congol ngono. Weh, aku ora ngerti kok, Mas. Lho, ora roh kok ning arep kowe. Lho. Lah kudune. Mburi. Oh, Dik lah, yo mburi ngono. dik, ora ngerti Iya, ning iya. mburi, ndak Wong nrimo. ki aja nyrimpeti nek ra roh ya pancen kudu ngerti. Sik, Mas. Lah sampean kok mubeng ning buriku ya. Aku yo ora ngerti ya. Halah. Padha ae dadak mbleset kowe. Sing baku Nggih, Pak. saged dipun tulat dipun contoh, Nggih. jangan melihat Pak Yudi sakniki. Betul. Nek kados pundi berpuluh-puluh tahun anggenipun berjuang wonten ing Malaysia, dodolan tahu, dodolan tempe, Pak Andri. akhire iso sukses, Niki. nggih syukuran nyenengke piyai kata. Pak Andri mbiyen teng Malaysia menika ya dodol tempe, dodol tahu, Nah. karo ngopeni upin-ipin menika. Wah. Kowe tak tunjuk. Wong nyambut gawe kok omongane ting clemot ki lho. Ah, iya Loh, toh. Paling tidak ki Pak Pak Andri ora sombong ya ora pamer saiki mergo wis sugih. Leres. Ning ora rumangsa sugih, ning eling nalika mbiyen prosese iso sugih. Ora rumangsa duwe, ning eling karo wong sing ora Ora duwe. duwe. Ora rumangsa kondang mergo piyayine mbiyen ya eling-eling. Sebelum dikenal, beliaunya juga berangkat dari bawah. Dari nol. Nggih, Mas. Ki lho. Dadi Pak Andre ki perlu dicontoh kaya sampean ki dalam membina rumah tangga dididik diarahkan bojomu dilungguhke. Apa bojoku lempoh kowe tak linggone. Wah, bojoku iso linggo dhewe tak linggone gendeng jan iki. Ngene lho maksude, sampean iki lak Lah bojoku iso linggo dhewe lho Pak saya. Kok tak linggone apa pas aku bojoku stroke ya kamu. Kayak Mas Andre, Bapak Andre sama Ibu, kebahagiaan selalu dibagi dengan keluarga besar. Loro. Bojomu ki nek perlu ditokke, tur diseneng-seneng. Lu pas aku bojoku iki marmut piye kok tetokne. Yo kan bendina metu dhewe kok dadak
Ngene lho Mas, tegese iki jenengan lak dadi kepala rumah tangga. Itu. Jenengan Iya, Pak. kagungan garwa. Iya. Ora iso apa-apa, ora iso mendidik putra tanpa ada seorang istri. Betul. Mula bojo wadon sing apik kudu sampeyan hormati ngono. Loh, mau sammu gendera apa dihormati ya? Bojo dihormati kok gendera. Maksudnya Pak Andre selalu memuliakan istrinya. Lah alah. Selalu membahagiakan Loh, alah. istrinya. Lek perkara mulyane perkara membahagiakan ngono lho, Pak. Terus Bojone Pak Andre karo bojoku pedhot, Mas. Lho. Aku lek mulyane bojoku ora luweh-luweh lho, Bos. Masya Allah. Nyambut gawe kula imben bengi, ya mek tanggo mulyane bojoku. Karena saya mempunyai moto bahwasanya happy wife, happy life. Waduh. Bahagiakan istrimu, keluargamu akan hidupmu akan bahagia. Nah, lho kene mboten, Bos? Leres. Berarti kula niku lek membahagiakan bojoku, los. Wah, iya. Loh, bojomu lho. Saestu lho, Pak. Tenan no. Pak Eko, anu Mas Ayo. Eko kun tadi. Ayo. Mas Ayo. Wih. Aku arek itu Saiki nek nyambut gawe kok aja dadi tugu brok no nyambut to. Ngeten lho Mas Ayo. Nah, Ayo. iki nek asli kowe iki lambe iki nek sadurunge ngomong. Setawi malah Kowe kulit. pikirane ditata sik. Kowe kenyeh nyambut jane iki. Nutur ya aku. Lho ora kok nuturi. Mas Ayo, Apa? bojo niku selalu saya bahagiakan. Nun sewu, lek trimo kelas Pak Andri lho. Nggih. Tak delok mau garwane ya. Nggih. Mas-masan paling mek sing digawe mek 4 3. Leres. Bojo kula niku saya bahagiakan kula tukokne Mas. Niki kok nggone ngriki sampai bek kok lengan, Pak. Saka tresnamu ning bojo. Kiwa tengen bek, Pak. Ya bek wong tangane bojone iki lek endek ini to. Rumah samu mentok kowe. Cangkemmu. Apa nek bojoku tangan ndek ini rumah samu bebek itu. Oh no. Sumpeng niku entek bek kuping niku entek bolongane, Pak. Masya Allah. Masa. Loh, saestu, Mas. Loh, karena saya punya moto bahwasanya saya bahagiakan istri saya. Iya. Kalung. Loh, kalung niku kula niku lho. Bojo kula kalung niku kula tukokne sing 3 kilo, Pak. Ku yo Mas kuwi. Loh, Mas lho, Pak. Masya Allah. Lho nyambut gawe kula nggo bojo kula lho, Pak Cahyo. Binggel. Binggel ngetek bek ngetek kolakang, Pak. Melaku sampai ngeten bojo kula niku. Saking beke Mas niku. Piye? Loh, kok piye napa to? Yo bek ngetek kok iki. Kuwi ora umum kaya ngono kuwi. Loh, saking tresno kula, ali-ali ngantek kentekan driji, Pak. Sikil niku 10 ya bek, tangan 10 ya bek. Ali-ali tok. Ali-ali tok. Kowe ora ngerti to? Napa? Nuwun sewu. Sing jenenge tresnani bojo wedok ki oleh. Kuwi apik. Lho, lah nggih. Kuwi mulia. Mulia, Pak. Ning carane sampeyan kleru. Lah napa kok kleru? Nuwun sewu, jaman iki saiki wis beda. Pripun? Zaman saiki iki akeh kejahatan. Sampeyan mameri wujude gelang ali-ali gondel kalung Nggih. nganti 3 kilo. Mongko bojo sampeyan tinggal tanggapan rene. Lek ngomah engko nganti kebobol maling, rampok, jambret, njur piye lelakone bojo? Akhire kula dol kabeh niku. Akhire niku gelang kula dol, binggel kula dol, suweng kula dol, Pak Lah, Cahyo. terus nek pengen mergo kula eling dawuh jenengan, kejahatan itu terjadi bukan karena niatnya, tapi karena penyebabnya. Dan kesempatannya. Kesempatannya. Akhire gelang kula cepot kula dol, suweng kula dol, ben ora dijambret. Akhire kula tukokne mas-masan, mboten dekek kula kuping kalung utawa teng gelang teng sikil, Pak. Antam. Mboten. Lah apa? Kula tukokne untu mas, Mas. Yo ora Loh, lumrah. lumrah no. Mergo kejahatan itu terjadi. Jenengan tahu tumon teng ngene berita kriminal, enten rampok ngowok-ngowok cangkem kan aman ra ya? Ora enek. Ora enek, Pak. Aman. Dadi Lho sakniki. bojomu berarti ya sumeh no. Tuh, sumeh no Mas Cahyo. Sik to. Nek ning tangan gelang pamer pena, kalung klambenan dasaran ketok, suweng mloho. Lah nek untu terus mbok citak dadi emas ki piye? Pamer yo. Nggih. Dadi anggere tangga kula liwat ngono tekok mesti. Arep neng diyu ngene. Meringis terus bojoku. Pamer nek untune Mas ngantek untune sing ngriki kula kan nyepot kon kula perotol kabeh tak ganti Mas, Pak. Nganti kaya ngono kuwi. Saestu. Tresno kula kalih bojo kula, Pak. Tresnomu berlebihan. Loh. Tresno ki kaya Mas Cahyo Alah. karo garwane Mbak Kesi. Alah. Seia sekata senasib serumpun sepenanggungan. Dalang kondang laris ngantek bojone ra gawe kalung lak ngisi-ngisine iki. Iki berarti kurang cinta jenengan, Pak. Ki cara dadi lho, ki cara dadi bojoku ya, Mas. Karena prinsipnya ki sak madya. Alah, iki ora sak madya, mergo sentek dienggo munggah haji dek iki. Lah wong ki duwe turah kok, Mas. Alah, turah lah budale, tapi lak sangune lak ya ora enek. Ya ora? Ra Lho, ki lek terus lho. Delokan, lho. Kalung kabeh lho. Apa tatu mon? Bojone dalang ora gawe kalung lho. Ki disoting.
Sik to, sampean ora ngerti. Lha iki Sing no, Sil. jenenge wong wadon keindahannya bukan terletak karena pada mas- busana, pada mas-masan, Nah. namun di dalam hati yang mulia. Kuwi omongane wong lanang. Ning keindahane wong wedok lek jarene wong wedok ki mas-masan Mas Cahyo. Loh. Ayo. Lah gini kowe dijaluki Mas kok meneng ae. Lho ya menang loh, karena ada pepatah diam adalah emas. Loh. Bojoku yang ngerjain aku, Mas tukokno emas. Aku mesti Oh, dia adalah diam adalah emas. Lho ki non sewu lho. Iki cara mbiyen dadi bojoku, tak tukokne mas-masan, Mas. Loh, kok sik to? Bu Kesi iki nadyan orang ngagem mas-masan, ning rasane ikhlas lahir batin kebak rasa syukur. Ya ngono to Bu Kesi. Cocok. Matur. Jajal. Nyinggi Nah. seksi. Loh. Sampeyan lek ora gelo Wis, to ora nganggo mas-masan ra tak paringi wujude sandangan. Jajal sampean jawab, jujur. Nganti ra jujur, Ikhlas, kena. Pak. Jujur, nggih ikhlas kula. Kalah kepepet. Rungokno kupingmu. Kepepet. Kok kepepet piye to? Lah mbok pentelingi yo. Kowe ora ngerti tujuane sik rungokke dhisik. Wis to. Kudu enek mas-masan. Pripun Mas? Wong wedok ki saiki mas-masan, skincare ki penting Mas Cahyo. Lho Iya, iya no. paling tidak pangapunten Mas. Pripun? Kaya dalu niki Pak Andri sama garwanya. Ini membangun sebuah pernikahan itu apa? Mengingat bahwa jejak rekosone rumiyin. Nggih. Mula wong ki nek timba mulya ya kudu eling rekosane. Mula Mbak Kesi sama Mas Cahyo itu karena dulu soro bareng, urip bareng, penak ya bareng. Justru mbiyen soro saiki penak kudu dipenakne, Mas. Loh, Rumah tangga yang tentrem, kuwi bukan karena rumah tangga yang tidak ada masalah. terus Tapi rumah tangga sing tentrem itu rumah tangga sing dua-duanya selalu ada masalah, selalu mempertimbangkan musyawarah untuk menyelesaikan masalah. loh. Lah kene bojomu bendina Loh. nuntut kowe terus. Bojoku selalu tak beri surprise. Loh. Kejutan, Pak. Loh, Pamane piye? ndek iki tak wae kejutan mah mlebu rumah sakit. Lah masalahe apa? Pas turu to, roke tak leboni mercon kaget, lah kok mlebu rumah sakit dhewe. Kowe yo ngampur yo kebledosan nak kemritik to kuwi. Gundulmu ya. Mangsane iki lho. Dadi tembunge syukur, Mas. Nggih, leres. Ngerti syukur mboten sampean? Syukur ki barbershop. Lho. Kok barbershop pripun to? Syukur. Kayak cukur. Wah, kupenge amandel kok bocah iki. Syukur lek gatel kae lho. Kukur. Kukur. Bar munggah haji malah kopo nek susu iki. Kowe ra sembrono lho. Iki kepiye-kepiye saiki titelnya wis beda lho. Apa? Haji Ki Cahyo Kuntadi, Bu Hajah Sukesi. Apa lek haji ki wis bangga kowe. Loh. Lah tapi kan karo mayape. Ki ngomong lho, urung mesti lek haji ki bangga aja mesti. Lah kepiye kuwi? Kowe ro pati ra. Nyapa? Haji ke Hmm. nyatane yo entek piro santrine. Ora kuwi Terus paling ora ya ada kebanggaan, ada Nah. rasa syukur, jangkepi rukun Islam kabeh wis ditindakake bar iki kali golek sangu. Lah, Nah, kuwi lho. ngono kuwi. Lah. Oh, berarti kali Berarti bengi iki golek sangu, sampean. Loh, sangu tegese slamet donya nganti akhir ngono lho. Berarti kan golek sangu berarti bengi niki tanggapan golek sangu. Loh, awake dhewe aja munafik. Nganti aku nuwun sewu sawengi lungguh neng kene iki lak ya nyandi parane golek sangu nggih nyukupi kebutuhane keluarga. Lah kuwi lho. Jenengan dhewe iki munggah haji. Haji, Pun tutuk, tutuk, pun nemu katentreman, sampun. nyedekne marang Gusti Allah. Heeh. Saniki kula teko. Pripun? Gusti Allah niku manggone teng pundi? Kowe kok ententane njur mojoke rono to, Mas? Ora Aku urung tau ngaji bab kuwi aku. Nah, saniki kula teko. Jenengan tresno karo Mbak Kesi mergo napa? Napa? Ya, ayu rupane ayu. Tresno omah mergo napa? Mergo endah, gedhong magrong-magrong. Tresno mobil mergo napa? Mewah, penak ditumpaki. Berarti menggaris bawahi bojo mergo ayu, omah mergo megah, mobil mergo apik. Saya bisa menggaris bawahi kabeh iki mergo wujud. Yen sampean ning donya tresno mergo wujud, piye carane tresnani Gusti Allah sing tanpa wujud sampean? Piye tik ngono lek Ora tresnani Gusti Allah piye? Piye sampe teko aku? Heeh. Tidak ada bantuan. Rapi nek. Golek slamet dhewe-dhewe ya, Mas. Awake dhewe kompak wong loro ki dijiro. Ora, aku sing diutang iki kok jiro piye. Aku sing diutang kok, Mas. Ora wani tak aku jiro. Wong dek iki bayaran minta sik tak gowo. Bangsa. Lah ki to. Bener Lho, sampean. nggih Mas. Sing bener tresno Sik ki. sik tegasno sik iki. Bahasamu tegasno. Lho iya. Ya ya. Ning donya ki aja tresno mergo wujud. Bener.
yen kowe kabeh tresnani ning donya iki merga wujud. Piye carane tresnani Gusti Allah sing tanpa wujud yen kowe tresnani samubarang iki merga wujud. Sik saiki genti kowe tak takoki. Pripun? Kowe tegese lak Lek tekok sing angel pisan, iman-iman utek lek mikir, Mas. Oke, iya siap. Gur adu kecerdasan Oke. aku wani. Sampean lak tetep bektin marang Gusti Allah. Lho nggih lho. Ha. Sampean karo bojo tresno mboten? Tresno. Lek diceluk bojomu moro. Budal, moro. Budal. Karo anakmu tresno apa? Tresno, Mas. Yen diceluk Budal moro. karo wong tuamu tresno? Tresno banget. Yen diceluk Budal moro. karo Gusti Allah tresno? Tresno, Mas. Yen diceluk Asosiat Mas. Kok kene nyapa dia Mas ayo Iki lho aku seneng. Aku nek wis kegowo kene enteng. Ya ampun. Amal Mas ayo aja kuisik lho. Loh, itu bahasa. Lah lo gundulmu kuwi. Sampean wo tanglet niki to. Lah iya. Lah kan wis dijawab secara otentik. Lah iya wis bener. Lah saiki ditakoni Mas Cahyo kok bingung. Anu engko lek aku budal sik kowe karo sapa? Wis ya kowe. Sik ta logika aja ngalih. Kluduk aja ngalih rene sik. Mau jare ngejak debat. Nyapa to Mas ayo nyapa to. Aku wis kalah. Lah gotos jasmu lho malah. Aku wis kalah sak set ta mau. Lagi. Mergo aku ora ngerti dununge pengiran. Sak set gitu jane iki dalang apa badminton sama iki. Paribasane ngono. Aku kalah siji. Siji. Aku ganti takon. Nggih, Mas, nggih, Mas. Jenengan bekti kali Gusti Allah. Bekti Mas. Heeh. Nggih. Karo bojo tresno. Tresno Mas. Lek diceluk bojo. Moro Mas budal. Nah, karo mara tuwa Tresno Mas. yen diceluk Ora budal moro aku mati kabeh sana Mas. kepruk karo wong tuamu. Lah lek wong tahu sik. Si urip to? Urip. Lek diceluk Moro. mara karo anakmu tresno. Tresno. Nah, lek diceluk Moro Mas. Budal. para tuwa, wong tuwa, anak, bojo kuwi kok tresnane. Tresnane. Kira-kira luwih tresno ning keluarga apa ning pangeran? Pangeran Mas Gusti Allah. Yen kowe diceluk karo keluarga wae mara, yen diceluk pangeran kira-kira piye? Sik Mas Asus Mas Mano. Aku juli sik akeh Mas akeh. Sisa akeh. Utangku beri sik akeh iki. Aku Lho tegese kowe ora tresno karo pangeran. Mas ayo Tresno. Ora bekti karo Tresno. Malah ngeden gitu nih. Aku dulu kan dadi tanggane adikmu Mas Sumpah Masmu dadi Kowe iki mulut to. Wong kuwi mulutmu harimaumu. iya kenyek-kenyek. Jangan sampai kamu berbahasa dengan bicara yang gak jelas. Aku tibae pinter tenan mulai saka. Lah kene kudune ngono kuwi didelok piye to intisari dengan bahasa itu. Iya. Nek kowe wis diceluk karo sing gawe urip bener ngendikane Mas Cahyo. Emang kita ya- Siapno nggon pikiranmu, siapno nggon atimu, siapno nggon ragamu. Kita sing siap pun niki Mas, sing siap niki kita. Nun sewu, aku ora mbelani kritik ki ora. Duk. Ora kok mbelani adikmu ora. Aku lek nyapa? Nadyan kaya ngopo lan kepiye awake dhewe lak mati Iya, kapan iya. ra ngerti. Iya, Ning iya, Mas. paling ora mempersiapkan Iya, yen wis, dipiji sewanci-wanci. Iya, iya. Awake dhewe wis siaga lahir batine. Rapot. Kuwi rahasia ilahi. Nggih, Mbah sing mangkat sampean dhisik apa aku sing keri apa aku keri sampean sing dhisik aku ya ora ngerti. Anu sik to ket aku dhisik to Mas ayo. Saman karo aku ki no ketoke dhisik iki. Oh, mergo abot pikirane iki. Ora, Pak. Nun pangapunten. Piye? Nek ngomongke bab-bakan nafas, niku teng kene dalil lak wonten. Lah iki. Kullu nafsi da'il qatul maut, sing kedunungan napas kuwi bakale kajemput maut. Leres. Arep awake dhewe maju ngarep, mundur mburi, noleo ngiwa, ngoleo nengen. Nek wis kuwi ginaris, wong ora ngerti, Mas. Mula apike menungso kuwi wajibe mengangkat tangan biar sisanya Allah yang turun tangan. Nah. Wong kuwi aja rumangsa bener yen duwe salah. Ning kowe rumangsa bener yen kowe ora salah. Dadi wong kudu duwe tatanan ngono kuwi. Mula kowe diwenehi mripat ora kok putih tok, ana irenge. Iki karena kelebihane sing gawe urip. Nggih. Jajal nek matamu putih kabeh. Poso nyawang. Wis nyanggih mboten? Nggih. Anugerah. Go contoh mbok matamu dhewe. Lho mataku nyapa mataku ora melu-melu lho. Ini adalah anugerah. Yo tapi kata-kata matamu yo. Liane mata. Kuping umpamane. Umpama kowe iki bersyukur kuping ya diwenehi kiwa tengen. Jajal nek mlumpuk ning dhuwur ndas. Lha kok jeger pitik. Nah iya, irung ya apik bangir. Bolongane madhep ngisor, jajal nek ning dhuwur. Jajali. Ya. Lambe ya apik, miringe iso lurus. Jajal nek ngadeg ngene. Kowe yo bersyukur. Ngapa? Iki dekek ning isor. Jajal iki dekek ning bathuk. Wah lucu kowe.
Elek to iki. Priya sing mbok katoki ndasmu. Mula yen babakan syukur kuwi nyuntuh karo Pak Yudi Nah kuwi. niki Entuk nikmat saka pengiran, anugerah saka Gusti, ora dinikmati secara pribadi ning dilembarke marang warga masyarakat disenengake kamisrana ya kuwi dana rasa panglipur budaya kang indah. mulane asmane Pak Andri bengi iki iso diarani syukuran entuk rejeki. Mula didongake kabeh slamet adoh bilahi. Insyaallah Gusti tansah maringi rejeki barokah. Insyaallah turah iso munggah kaji. Amin. Nimbali Mas Cahya Kuntadi sing lagi wae kundur saka tanah suci saiki tetele Bapak Haji. Lho, garwane Bu Hajah Sukesi. Ya iki Mantune Mbah Wagimi. Bapak Giman. Wah, kok wagimi piye? Sampeyan salahne lho, Mas. Isih dijangkepi Niken Salindri. Bocahe ya saiki wis saya gedhi, saya cantik sekali. Kene sing pojok kok ora mbok singgol kok lak lara ati. Mergo iki mbiyen tau tak pacari. Bocah kok kendel. Mula ben jangkep, Gus. Nggih. Ben jangkep. Lah kangge ngurmati Nggih. gandeng menika sowan wonten Tulungagung. Wonten karya besar saking swargi Mbah Bagio. Loh, Mbah, Coba kaya apa nyuwun karo Mbak Uun Febriandari sing saka Madiun. Lah nggih. Baun tumpet niki. ini lho. Monggo jumeneng Mbak Uun Febriandari. Panas-panas mlaku ora nggawa payung sranggale satu kebanggaan. Mas Aga. Arep diomongke prihatin ya prihatin, diomongke kudu semangat ya semangat. Dengan infrastruktur pembangunan. Napa? Infrastruktur. Infrastruktur. Nah, pembangunan Tulungagung sudah mulai ada pembenahan. Melorawe Bapak Bupati, Bapak BLT, Bapak Haji Ahmad Barudin, insya Allah bisa meneruskan tongkat estafet dalam pembangunan kepemerintahan Kabupaten Tulungagung. Nggih. Ya, Pak Barudin, saya Bapak selalu Pak. Ya. Dan saya terima kasih Pak Barudin. Setelah Bapak Barudin itu menjadi PLT, saya memohon kepada beliaunya, istri saya minta pekerjaan dan alhamdulillah sudah diberi pekerjaan oleh Pak Barudin. Masya Allah. Terima kasih di Pak. ACC Mas. Di ACC langsung. Jadi pegawai pemerintah Pak. Menjadi Wakatibda Pak. Terima kasih Pak. Wah, wakil kepala gue. Wakil kepala penitipan sepeda tenggene kata Pak niku. Mbok ngomong tukang parkir ngono ngapa to? Gridnya itu biar Gridnya beda paling ora gajine lah ya dhewe-dhewe kok iso. bayarane bojoku sak wulan nyambut kendhengi 75 juta. Wah. Lah wong kowe ndagel sewengi paling ya kurang lho kok dadak. Lah bojoku karo nyolong helm dadi. Ngawur wae. Mbak Uun iki. Telepon Mas. Wangan kan jenengan kula dah. Masa ta? Saestu kangen. Aku ki ya ora lho. Oh, alah, engko tak cipok mborok engko. Bosok ra. Ana sing cemburu kok sampean nek Gak. Tenang. Makane Mbak Uni iki kan. Jangan iki ora saya tua ning saya nom ngene Mbak Uni. kuwi karena saiki kemajuan teknologi, bojomu ki nek wis tuwek, kae nggon kulite ke nek kowe ndek dhuwit mbok dioprasekke tarik. Wis, tarik benang wis. Nah, Bojoku ndek iki tarik benang iki nun sewu. Secara umur itu kan nun sewu Pak Cahyo. Nggih. Begitu 5 tahun kan kulit keriput toh. Bojo kula gondeng Karangmenjangan teng Surabaya niku tarik benang Pak. Dadi kulite niku keriput, niki dibeset, niki ditarik Pak. Seret ngoten lho. oh dadi kulit wajah ditarik ke belakang. Tarik. Dadi kenceng Kenceng melih. Nggih. 5 tahun kisut neh kula gondeng Surabaya neh, niki dibeset neh, tarik melih, siset melih. 5 tahun kendor meneh. Tarik melih. 5 tahun kendor meneh. Tarik melih niku gelem dek wingi pun ping 7 Pak. Heeh. Kula tarik ngeten lho kok sakniki udele pindah teng mriki to. Wilane kok ora. Sing penting nggonmu aja mbok tarik. Bahaya. Ngene malah kaya pikolo. Ya Un ngaturake lagu rengu. Ayo. Ngaten. Karyane Pak Wongso Subagio mugi swarga langgeng. Kalih glek-glek Pak niku jan. Nyanti to aku kon maju julungup Wis kene. Sindene saiki milenial kok Mas. Piye? HP ra telat kok.
Sinden ki arepe nyinden HP, arep dandan HP, Iya. budal mlebu bis HP, Bener. mudhun kok bis HP, Lah iya. turu HP, arisan HP, ning pasar HP, ning jeding HP. Heeh. Gumonku mek siji lho. Apa? Angger nyinden live TikTok, live YouTube. Ngono ki nek adus mbok sekali-sekali live streaming ngono. Loh, bojoku wis kok. TikTok ah, lagi mandi guys. Lah kok sing delok mek Mbah Wondo tok. Lah iya. Cai-cai lho. Ya malah kena monping, malah kena hukuman ning nggih. Nuwun sewu menika ibu ingkang paring wujudipun unjukan. Keluarga besar Mboten sembarangan lho niku. Tegese piyai sing ngerti kali filsafat hidup. Kok saged? Sebabe napa kok kula diparingi toya? Sebab- Mergo filsafate wong urip niku ngibarate mung mampir ngombe. Lah ngono kuwi. Lho, wong Donya iki bukan tempat tinggal, namun tempat yang akan ditinggalkan. Rene tak dodai Rene. Rene. Kudu dieling-eling. Pinterman sama. Dadi kabeh kuwi Kabeh ya ngrasa. karek lumakune Ya. menungso dhewe Ya. dhewe. Kowe arep kepengin penak uripmu, ayem uripmu, kowe kudu ngerti apa sing dadi niat lan karepmu. Ya, ya. Nek kowe ora pengin dijiwit aja Jiwit sok. liyane. Kuwi nek kowe ora kepengin dilarani. Aja nglarani liyane. Lah, mergo wong urip kuwi lak mung paribasan mampir. Hampir ngombe. Nah, ngono. Jadi, barang- Nah, iki lho nggih to, Mas. Nggih, leres. Dijumbuhke. Ya, ya. Leres nggih. Wong kuwi kudu eling dene eling. Eling-eling. Nek dijiwit krasa lara. Aja jiwit liyane, demikian. lara aku. Mergo awake dhewe kuwi tumumpang ana ing Ibu Pertiwi Tiwi-tiwi. kudu ngati-ngati. Ngati-ngati, ya, nggih. Sing diarani menungso. Melus-melus akeh dosa. Mergo wong urip mung mampir. Hampir ngombe. Ngono dadi dieling-eling itu, Mas. Dadi karo ndagel ya enek filsafat. Betul, Mas, saya betul. Wong kuwi tutwuri. Handayani. Jerbasuki. Mau biyo, mau biyo. Cek ke titik. Allah ketara. Mergo wong urip mung mampir. Ngombe. Nah, lak penak to Mas ngeten Leres iki ngoten lho. niku. Dadi kowe karo aku aja jotos jinotos. Jotos. Aja jejeg-jejegan. Jejeg-jejegan iku. Nek iso kuwi awake dhewe kudu saling melengkapi. Ya, ya. Mergo nek kowe lara, aku lara. Masa ya? Mergo awake dhewe paribasan mung mampir. Lempokan. Iki lho sik akeh iki lho iki diparingi iki lho. Cabat. Nah, Sehat lho, wi. Nggih, larutan penyegar cap bajul menika. badak iki lho. Badak iki lek kowe kan kaya bajul kowe. Kok mesti nyalahke kancane. Nggih. Ngono iki lho. Nggih, men saya genep, saya Nggih. jangkep. Nah, Napa? jenengan tak setelke karo Loh. Niken Salindi. Lho nek kula ki manut pimpinan Nah, to. nggih, ngoten Ngoten nggih. lho. Sing diantu-antu, sing dianti-anti karo piyai semene mbane. Lah, Ayo. bocah niki diaturi niki jan longgor to, Mas. Longgor pripun? Niki gedhe rung wayahe. Ning bocah sakniki ale bocah riyen benten. Bentene. Nek rumiyin niku lak nun sewu proses dalam kedewasaannya itu suwe banget, Mas. Sakniki karena konsumsi makanan niku wah rena-rena. Dadi nutrisine bocah niku perkembangannya cepet. Nggih, Kula leres. jaman biyen akeh sing bocah kena stunting. Sakniki pun mboten enten. Mergo gisine wis terpenuhi. Terpenuhi, ngoten lho. Susu terpenuhi. Leres. Anake niki yo, wah, bahaya, Mas. Bahaya toh? Awake cilik. Kok iso anake dagelan laris Piye kondang? toh? Anake cilik kurang gizi. Kurang gizi gundulmu. Bendina mangan MBG yo kurang gizi iku lho. Kudune susu itu menunjang. Mantan tukang sapi dhewe bojoku. Loh, Anakku iki ngombe susu ora kalengan, langsung tak tukang sapi. loh, Jadi kuwi? begitu ngelakno langsung ngencot. Mbok kon cedhak dhewe. Aku nyedot dhewe lah iki kleru. Piye kuwi? Baru dincot ra metu susune. Oh, ya Oke. pas entek. Atau kalau sapi lanang kok, Pak. Malah disulentak lek kuwi. Mungkin itu. Sing sapi malah Arum Bali diaturake. Yuk, dados. Tedet. Neling.
nyambut gawe ora adil. Niken iki gagrag cara ngendi iki? Bali. Bali ta? Iya. Mula jogete piye, Nduk, mau, Nduk? Gini. Nah. Itu matanya juga ikut sama ininya tangannya, Pak. Gerakan tangan. Tangan Iya. ke kanan, mata ke Ke kanan. tangan ke kiri. Mata ke kiri. Mas Klitik lagi melu mau. Iya, tadi Bali juga. Sama. Sik kae lho. Mau iso tangane ngiwa kok iso mripate nengen iki lho. Tayub, Pak deh. Tayub. Pancen yo kira. Coba kamu lagi. Ini saiki kan sik dicocokne profesional kabeh. Ayo. Siguri. Cara Bali mau. Nyapa to kok. Lihat aku. Ya tak delok gedhi sakmono delok. Ayo, coba. Ya kan? Kali kan? Pulau Dewata. Pulau Dewata. Kowe ora ngerti sindenku sing jenenge Dian. Wah. Kowe lek kon Bali, walah nanti tekan Sulawesi kono kae. Ayo. Iya, Dudono. Kluthuk. Piye maksane? Kok Bali Sulawesi jane minggat apa piye kok? Lho ki apik iki tenan ning TikTok wis viral kok. Terakhir. Ayan. Betul Yan. Ayo, iki. Aduh, Bali. Ayo Mas, yo. Ya. Lagi kaya PT Ayanen lagi. Yan, Diluk ya, Pak. piye? Tak ning ngono diluk Heeh. Ayo tuk diperiksake dulu. Iki jane tari Bali apa hiasan dashboard mobil? Tapi itu benar salah satu tarian dari Bali. Wiraga, Wirama, Wirasa. Mlaku, tutup, buka ngono lho. Ayo, diringi. Yo, Dede, tak. Yo. Aku kok sampean. Oh. Jos, luar biasa. Ayo beli, kowe beli. Ayo. Awakmu iki lho. Ayo. Beli putus. Ayo kene beli, ayo beli. Belimu iki. Ora cara Bali nyeluk Mas ki beli ngono lho, ora. Iki lah. Ki gede klitik. Lah yo i gede kritik, Nah, nyoman niken, niken. i gede manuke. Kira-kira tak geceke. Wong iki Ketut sapa ngono lho. Ayo. Ketut kluduk. Yo, cara Bali, aja kalah karo adikmu. Oh, sik. Entenono tak dedeng sik. Mas, tangane nek nengen mripatmu diguak. Lagi matane sapa kok? Diguak lho, ngono lho. Seret. Nah. Sikile. Ada hitungannya. Wiraga, Wirasa, Wirama. Yo, dadah. Sik. Ngene lho. Urung jogete Apa? Kok kuwi ngeweke nikah ngono. aku. Ya nduk wis. Iya. Masyaallah. Sudah, terima kasih ya. Urung tak kira lek ngowe aku urung joget tak duwe Nanti hadiah. kita foto ya. Iya. Ya kok tak wae foto ronsen ume ya. Nduk. Yo konggone Mbak Niken. Aja. Ora. Duduk. Ayo. Jale kluduk, jale. Ayo, Makasih ya Bali Cahayu. kluduk kaya apa? Sip, sehat. Wis kene lenggah kene. Wong nganti bar wayangan ya, Nduk. Kene lenggah sini dulu, sip. Oke. Mang pirsani Nduk iki lho, Lenggah Baline sini, Mas lenggah Kluduk. sini. Ora ono kan. Ya. Apa? Ora ono. Iya, Ndang. Mlaku sik kok kene sikile ngecak. Wiraga, Wirasa, Wirama. Kuwi jarine rada dhuwur cara Bali iki tekan lah. Ngono kuwi. Lek ndagel Tuk, lek ndagel rasa nggae kaos kaki ireng apa to, Tuk? Pancen sikile ireng kok jotosne. Sorry. Padha diasio gawe ngelokne wong. Dosa. Kuwi takon ngono lho. Ora mabrur. Kowe tresno karo Gusti Allah ora? Aku ya tresno. Jale. Ayo Bali, ayo. Coba. Ayo. Terus. No.
Lah kok suwi men aku. Lho iki karena apik geramu. Apik gundulmu kene nginang ngene kene mak pok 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 ngene. Wah iki yo ngawur kok iso mangsamu. Ayo. Ngono, Nduk. Oke. Piye joget Bali Mas Kluduk piye? Ya bagus, sudah mulai bagus. Bagus gundulmu. Udah mulai bagus. Nyapa Itu kok toh? bagus itu kamu itu bilang apa? Blues. Waduh, omongan Indonesia. Iya Iya dong. Indonesia, karena kita sering bolak-balik ke Jakarta. Ya, gua sering. Loh, emangnya lu kenal sama ini? Loh, lu sama gue kan kenal sama ini. Kenal. Lu sama gue bertiga. Iya. Yo, lu kok iya? Lu sama gue. Oh iya. Lu kenal sama ini kan? Loh, Kualik no. Lu ini Niken, lu neng Niken. Lah iya. Lu ini Niken. Jadi lu aku. Loh, Lu kenal sama lu. loh. Tuh, gimana sih? Lu kenal sama gue? Lu Nah. kenal lu. Loh, Lu kenal sama gue. loh. Loh, Kualik. Kualik. Lo kali piye? Iya, Kualik. Lu kenal sama gue. Lah ya aku lu. Loh. Kenal sama gue. Loh. Enggak. Lu itu lu, gue itu gue. Lah ya lu ki aku kan. Lu ki kowe no maksudnya. Lah ya aku lu. Lho piye to iki? Mas- Benar to? Tik tik piye Nah, iki? ini loh. Gue ki bosone Niken, lu bosone sampean. Lah ya aku lu kok ngengkel lu iki. Lu kenal sama gue. Nek dudingmu rene iki kowe gue. Jaremu lu. Mencra ya cok dasmu malah. Biasanya wong ngeyeli matine cepet ya. Aku gak suwi ya kayak aku. Maksudnya kita Iya, jelaskan kalau dengan bahasa Indonesia, Ya. lu itu kamu, Coba gue contoh itu nih. saya. Contoh nih, kamu yang Nah. ngomong sama aku. Dek Niken, Iya. lu sama gue malam hari ini di kediaman Bapak Andre. Iya. Ajib, Iya. enak. Ayo, lu gitu. sama. Gue sama lu. Lah ngengkel ae. Oh lah. Gue niki kowe, lu nek kono. Jadi aku lah jatuh dasmu lu. Angel kok sama lu gue diwarai aku. lho. Jajan Ya kan? tembang Ya kan? apa, Nduk? Apa ini kita nggak mendoakan dulu? Oke. Yo no, yo. Acaranya Acaranya ini apa ki? Tasyakuran bangun nikah. tasyakuran. Bangun Bangun nikah. Jadi mulai membangun pernikahan lagi untuk beliau Bapak Andre. Iya. Berarti baru Pak niki. Andre menikah kedua kalinya. Enggak. Lu gimana Gimana? sih, Dek? Ini Maksudnya Pak Andre itu dulu pernah nikah, lalu ini dibangun nikah lagi. Karena yang kemarin-kemarin kurang afdol, ini ditingkatkan lagi, dibangun nikah lagi. Oh gitu. Iya Ya. makanya kan nikah dua kali. Ini tak mangi. Iya toh, kan nikahnya peng pindo toh. Sing Lah. kae iki sik gagal terus iki nikah neh. Oh iya. Nah, ya bar iki ping 3. Lho dadi ngene lho. Kok malah diurak-arik. Bola le. Tegese bangun nikah iki diperbarui, diperbaiki dan Diperbaiki. disempurnakan. Pak siapa? Pak Andre. Pak Andre. Ya. Oh, berarti nikah tua ya? Iya nggak apa-apa wis, gak apa-apa wis. Rabine nom. Saiki Ya. tuwek ngono lho. Lagi dikarni. Alah sakarmu kan aku. Ini tak kelane. Ini umpamane omah ya. Ya. Pak Andri bangun omah. Wis pirang-pirang tahun ngono bar kuwi terus direhab meneh. Nah, Oh, gitu lek ngomong iki. Lah omah kuwi jadi ora kowe jelas. kupingmu bosok aja dah. Kok kene ngomong ya ngono kuwi ya lu. Gimana sih lu? Loh, jadi aku gue. Ya balik neh. Ya semoga buat Pak Andre dan juga Bu Bu Winnie. Andre. Semoga sehat selalu panjang Amin, amin. umurnya. Terus menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Sudahlah yang penting doanya yang terbaik-baik ya Pak. Iya. Amin amin amin. Doa untuk para penonton yang rawuh semene iki penggemar Oh, kabeh. nggih. Matur sembah nuwun sangat kagem penonton ingkang rawuh teng mriki maupun live streaming mugi-mugi tansah pinaringan sehat selamat wilujeng. Amin. Rezeki ingkang kathah barokah turah-turah ora lokaning malah kebak amin. Amin. Donga ning Pak Dalang, bapakmu. Ayo. Nggih Pak. Wis to bene nyapa to, ayo. Bapak Cahyo kalian Ibu Kesi, dungane. mugi-mugi pinaringan sehat selalu, panjang umurnya, Amin. dan semoga mendapatkan rezeki dan ridhonya dari Allah. Amin. Aku yuk donga saiki Pak. ganti. Om kritik Nah, sih. kuwi. Iya, buat Om Klitik, Iya. moga-moga sehat selalu panjang Amin. umurnya. Pangestu mundo. Moga-moga ndang nikah. Amin Sing terakhir iki kok rada semlenget to Nduk iki. Bangun nikah. Oh, bangun nikah. Iya. Ini kayak ini. Oh iya. Kayak Pak Andre. Kayak Pak Andre. Makasih, Nduk. Makasih. Ya, Mas Luduk dongake. Kayak Coba dengannya aku tuh. Ya, Bang.
Anu ya, aku wis tak ndonga dhewe sesuk. Berkat Kita gak penting. Kamu nggak mau tak Yo doain? bene ditungake bocah. bocah keterima kok. ayo. Jajal dongan. Ya muka-muka buat Om Kulutuk Ya. sehat selalu Amin, panjang amin, amin. umurnya. Ya. Ya toh terus mari ngono awet umure. Amin. Muga-muga kabeh wis entek sampean cek panggah urip. Ya, Muga-muga. ben wedan sitok ben bernah neh ngono dadi. Enggak, sampean kan lek pomone sampean matine keri kan sampean arepe mancing kan bebas. Oh iya bener. Rene sing larang ya kan. Iya. Kene sing ngeter nih. Heeh. Diwir masamu, ya wae ono sitok neh kanca sitok ngono ya. Anu sing tuwek-tuwekan ra apa-apa, tuwek-tuwek. Ayo bleset. Ayo kita menyanyi aja. Ayo. Siap. Tapi ayo sesarengan kok ini kan musik iki. ora anak musike Om. Iki. Oh tak keprok, rene wong gatekne kuwi malah ngilikne ora. Kudune nek Mas Cahyo ngeten iki piye secara inisiatifmu dan kreativitasmu ben iso menunjang kepiye? Kan iki sampean iso to? Loh, iki nusa lho, Bos. Ngapa? Jadi kita itu sinergi. Bapak ini kan Pak Didegleng, biyen Dalang. dalang, saiki turun yang putrane Putrane. saiki dadi sinden Sinden. kondang. Penyanyi kondang. Mbah De Sukron Suwondo biyen dalang kondang, turun tengene jenengan dadi dalang kondang. Nah, Mas Cahyo, Mas Kangko. Mas Kangkong, Mas Cahyo. Bapak kula nggih pelawak siswa budaya. Nggih. Pak Pak Jelko Bambang niku. ya turun sampean karo aku. Iki. Ya ora? Nggih. Iki adik wong telu ki nyambutke sing sinergi kaya ngene. Alhamdulillah. Lho, dadi kudu nyambutke sing Ya, tenanan. Nduk, tembangmu apa Oh, tak Nduk. iringi? Oh, pakai itu, pakai mulut aja. Enggak. Aduh, kayak Maksudnya jangan pakai gamelan. Loh, atributnya gamelan kok nggak pakai gamelan? Kalau pakai mulut tuh namanya akapela. Iya, akapela aja. Ah, nggih. Gitu aja ya. Ya. Ini biar kangge. Biar kangge. Wes. Dia kan Cangkem bal tanget diobo-obo iki Pak. enggak. Iki lo ngopo-ngopo ingin. Ya. Mampu. Mambu gundalmu kita ayu tanganmu pusing iramu. Yo bleset tok kowe. Lu Kono apa? ngatur apa? Kita nyanyi lagu yang terbaru aja ya. Oke. Awas lo, hati-hati lo, kanca-kanca sing mudeng lo. Oh, iki Oh, bersesasi lo. ayo. Niki situasi bisa menempatkan, Mas. ayo. Ayo. Yang condro wos ilang terane mendung peteng limputi cahyane. Akapelamu. Ayo. Malah gila aku. Kowe iki Lah kok lek guyu. Ini kok Aku piye? akapela. Oh iya Ya, Ini Bol, tuh. Iya Ayo dong, kan kudu nyanyi Wong kok. kudu ngomong yo nduk sabar. Ngomong. Bisa nggak lagu itu? Iso wis to. Nyanyi tak tabuhi nduk sak Iya. senengmu. Ndang. Yang condro silang citrane mendung peteng limputi cahyane. Ayo, Dok. Cicik lho. Sik. Beh, Ora Sing kowe nembang. cicik. Saya nembang apik kono apik sampean iso guru cicik-cicik. Yo iki lagune campur sari pakai cuk lele apa ngono lho. Piye? Kecruk. Lambemu lak digunakake lak lambemu lak ndomble. Lah yo to. piye unine? Yo dijine diobahke ngisor dhuwur. Coba jajal. Nah, kuwi keceroki kuwi. Ono suwi ne rambut. Ayo jajal dok, baleno dok jajal. Urang. Wak tuwanya mbledos iki kok iso. yang condro silang citrane mendung peteng limputi cahyane riwe. Karo campur sari mayangkara apa iki lho malan. Ayo. Sik. Anu nduk ketoke alate Masmu ki kurang dawa kok. Iya. Nih. Aku ya, Jadi- iki lagune. Duduk gampang adoh Iram. Ini wis. Ini wis nduk ya. Banyol yo banyol ning sing ati-ati. Lah wong kotakmu separo tok iki lho. Kowe iki oleh ganteng tapi matamu PC ya. Ini dok, paringno Masmu jajali. Nggih alat wi. Ya iki kan. Mbok tahu saya. Jajali. Lah kene muni ta? Sing kene muni ta? Kene metu.
Oh, alah. Ayo jadi. Tuh, Kak. Ya, ayo. Yang Candra silang citrane mendung petang limputi sayane ngenteni kapanku kamu kamas teput jangkati Tempo lebih cepat kan? Mas esa muda salam lambi lele bilang ini Kayak cepet-cepet lambeku ndower ya. Ini suaranya apik lho, Duk. tapi semakin lama itu kita harus semakin cepat. Semakin cepat kowe penak kowe nyanyi kene lho kene. Kok macamku sing iso iki deledek oh janggut. Coba kamu lagi sini Kamu itu ayam geledek Nggih, yo jajali. yang kira tuh cepet ya Nggih. yang Candra silang Wah, ini kan kayak untuk dolanan kan. Ayo. cangkeme wong tek repelas ya. Dosa lho, Dok. Kuwi piye-piye ben sing ngomong sampean lho. Dosa. Oh, lho. Lho ya ta, kowe mukok ta. Kuala to. Ayo. Agem gamelan ya Cahayu. Nggih, nembang sing apik kan. Nggih, coba. jalanan yang Tresna mawon nggih Pak Ya. ya Gawe enggak Ayo, jalaran ning Tresna. Ayo, nggih. Coba diaturake tak tung tak ndo tak. Tarik iki Pak Cahyo Kok iso muni tenan to? Aku iso muni to. Piye? Ayo. Kok iso ngono piye lambemu iso ngono to? Ampun kowe. Yo, diaturake jalaraning Tresna, Liken Salendri. Yuk, dados. Niken Salendri. Sunar bulan maya dalu kalahin dayan kalawan esemu solas lagemu kang lugu amimbu ika banget sroning kalbuku bunga tanku aku tansah bayangi pikirku esemu dadi jalaraning tresnaku pos beta kang manis ayu paras mutya lintang luku emong sira kang tak antu rino wengi gugah kalbu asmara satya satu marang doh wong ayu nyoto tresnaku tulus aku sliramu Selamat sukses. Madang Karang Beringin tuh.
Ken, Mas Klitik Nggih. Kluthuk. Lah, Bu. Lah, apa to sebabnya kok tanpa ngangge Musik. alat musik Nggih. diatonis ya toh? Nggih. Kita mengunggulkan karya agung warisan para leluhur kita wujudnya gamelan. Leres. Nggih mbuktekke, Nggih. nadyan gamelan tidak akan lekang oleh zaman. Tegese tembang apa wae, lagu apa wae diringangi gamelan. Saestu. Paton sing nabuh kreatif ya jalan Lho, nyatane. niki mon lagu-lagu kula nggih saged tok. Masa? Fotomu ning kamarku, ning atiku kaya kowe, ning sandengku. Ngene rasane yen kangen kowe. Kula ki lagu mesti gawe gamelan Mas Jani. Ning karena mengikuti modernisasi, kula manut musik. Nah, Ngoten lho. kuwi, Niki, Pak. Nggih. Jadi Kehebatane gamelan ning kaya mungkin ngono kuwi. Modernisasi boleh kita ikuti tapi tradisi jangan kita tinggalkan. Nggih, mila saking menika. Oh, menika iya. Kaya Mas Kluthuk pamane nembang apa wae Oh. lah ya diringi gamelan ya iso. Kula Iso. rasa nembang kok. Lah. Apa aku salah yen aku kondo? Apa anane? Wong sing ning sandingmu ben melu krungu. Piye? Dadi kowe iki ora ngerti. Ya lho, Piye lali to? Ayo. Nah, lagu ki nek nggae gamelan pak gak iso wae. Nggih. Ning kudu digoleki. Ya, genduk ini kan nganti gara-gara to, Nduk? Nggih. Oke, siap, istirahat sik. Diman-iman. Ayo. Lah, saya ngene, ditanjake. Goro-goro, Pak. Hah? Goro-goro. Sopo? Niken to? Heeh. Kula tetep goro-goro. Tenane? Nggih no. Sumpah? King griya. Griya pundi? Pak aku anggere ndereke jenengan mesti crash terus lho nek nek Tulungagung. Apa iya? Bengi niki merdeka. Merdeka syukur. Ayo. Ngono, Bu Kesi, makasih ya Bu Kesi. Ciri khasnya Piyai Tulungagung, Siap. ketoprak besar gaya baru. Jenengan biyen ya anggota siswa budaya. Lah, alah. Dadi ora enek eleke lamun to fragmen ketoprakan. Oke wis tetep. Wis lakone apa mang Aman, milih wis, dhewe. Aman wis. Jenengan goleke napa kula tak sing golek? Milih dhewe men cocok karo atimu. Oke. Ah, bener niku mesti. Mbok pilih kepareng badhe ngampil Monggo bebas. saestu Mas. Nggih. Pareng nggih. Nggih. Monggo. Wah. Kene sering aja aku lho ora kepenak. Anu niki mawon nggih, Pak. Wah, iya nggih. Saweneng kula niki, Pak. Lah kuwi ya pancen ya bintange Madangkara. Wah, Ya, nggih. jenengan nek pirsa sinden panjenengan sing niki kaya bakul lontong sayur sing teng layangan. Sekar Tanjung nggih niki. Oh iya, nggih. Plenguke kuwi ya. Oke. Ayo kene yuk, jele. Iya, coba kayak Bos, apa. ayo. Ndang pakai inisiatif ngono. Nah, Nggih. soalnya Romo penjantian badhe Haji Sukron Suwandon lah kali bapak sak rating. Leres. Wah, Neneng. jajal iso. Suwo Mas. Yo iso. Kok yo iso ngentong kowe. Coba iso ngentong to kowe. Toprak. Santak jajal, santak. Wah, Kaya toprak tenan nih, ngerti gendeng. suwo sila bro ya. Kok anak toprak tenan. Ngono kok ora dengi-dengi ngentongi. Ngerti Romo kuwi. Masa ketoprak ning cipuan ngene. Serempek, sirup. Nah, yuk. Nah. Lakone apa, Bos? Lakone. Bayi lahir dalam gentong. Bayi lahir dalam gentong ya. Betul. Diajeng garwanipun Kak. Angkling Darmo Sayembara. Oh iya. Wah, karo Badik Madrid. Setiawati. Tenan iki. Malowapati. Kudune itu anu no. Beda iso. Kuwi no. Sapa? Bekasi. Oh. Anu pami panjenengan pripun, Mbak? Setyawati. Oh, saged. Setyawati. Jajal Setyawati. Jajal penyen. Mbane niki jenengan Setyawati. Oh, saged pun mriki kali kula.
Raboso. Ayo, bisa toh? Iso. Penggemar toprak kok ora iso ki piye? Santake. Beluh. Pemain ketoprak apa bal-balan nggih kaos kaki ora. Panyu yo adem. Ben ora masuk angin lho, Tuk, ora. Yo kenyih. Saya kesel kuwi. Beluh. Kusik bocah wadon. Ana ing sak tengahe ngalas banjur ana bocah wadon sing ayu Sulistya ing warni. Kemayu dia. Sopo jeneng bocah wadon? Nuwun inggih Raden. Nami kula pun Setyawati. Nyapa? Ngono kok wong Tulung Agung. Loh, piye to? Ketoprak iki wong wedok iki soalnya rada mlengking lho. Nuning nggih sinuwun. Kuwi durga kuwi. Ketoprak iki apa? Aja mlocokne to. Mbok suara Soal tenggorokan. Ayo. Tampangake nami kula Setyawati. Lah, sing keri yo rasa mbok gongke suwuk to. Nah, Untuk durura. Kula mboten saged no. Dewi Setyawati menika kan karakteripun alus. Hah, cara wayang Sembodra, bener. Lembut, ngaten lho Mas Kluthuk. Ya wis. Setyawati apik kaya ngono Ya, ya, kuwi. ya. Lek Setya Purwati lah kuwi ngono kuwi. kowe adoh nek kuwi. Adoh. Adoh. Kusik. Ana kawigaten apa? Njur kowe sakloron dolan ana ing sak tengahing alas. Kamangka alas kene kebak banget kewan sing galak. Njur mengko sak mangsa-mangsa kowe njur. Ya apa to kok sak mangsa-mangsa? Sama-sama karo musuhe kentange metu ya. Sak mangsa-mangsa yen dipangan kewan galak njur kepiye? Lah yo eman-eman ayumu. Menawi enten kewan galak, kula teng mriki kan enten piyayi sing gantenge kaya panjenengan. Kula badhe nyuwun tulung panjenengan, kapurih kula malih. Ora tau ketoprak. Piye to? Saman ki ora gelem karo Angkring Darma. Kok ngosek kaya ngono ya. Lah Ora ora gelem akeh terus- penuangan sik kok. Ora gelem terus wadul mlayu, wadul masih bandek madrem. Ngono lho. Lah kok malah Tuk, kowe getak oleh. Kowe ora ngerti, kuwi iki bendahara. Pati uripmu ning tangane dikesi. bendara lek kleru ya kudu disalahne, Pak. Aja meneh kok bendara, kepala BGN salah di penjara kok. Kang Mas. Lah kuwi iki. Kang Mas. Sapa neh iki? Kang Mas, jenengan ampun sia-sia sama kita berdoa. Ki apa neh? Iki lakon apa? Modern. Hei, iki lah gandengane Rama Dasa. Ini ketoprak modern. Iya, Kusik. ketoprak modern Eh, iki eh. Kang Mas. Aku tukang entok kok Kang Mas. Lembane Oh alah. Ceritane sampean ki dijarak Angkring Darma, Ora gelem. ora gelem terus mlayu wadul masmu. Ya. Ngono lho, paham ora? Paham lah, Dek. Emang pertanyaannya ngono kok. Ngono ki jawabmu. Kok ora wedi ngono lho. Ya oke. Siap. Ngono Inggih, kuwi Mas ya. Kluthuk. Ya tik nih susu ya. Pak Sis nesu. Nesu lho. Nah. Yo. Lah aku malah Kayak Pak Sis tenan iki, Sis kampling. Ayo. ya kendamu dah. Sampai Ayo Mban. Piye Mban ayo wae dolan ning jero alas kono ya. Arep golek apa ta ya Kang? Ya Hei, jelas delok kewan. bocah wadon. Kok enek wong lanang ya? Tapi ya Allah ganteng Kok sik? ngono ya ampun. aku ndak kepengin ngerti. Kowe bocah loro Soprane ya Allah. banjur tenguk-tenguk dedolanan ana ing tengalas. Omahmu ngendi ya? Nyapa to takon-takon omahku? Omahku rene dolan-dolan dhewe kok ora penting kowe ngerti omahku. Jenengmu sapa? Dikandani ra Biyung? Piye? Jenengmu sapa? Mau tahu atau mau tahu aja atau mau tahu banget? Ketoprak apa? Ini Lah ya. rembug cukup. Mesake banget yen kowe bocah wadon sing ayu. Pasuryanmu banjur dedolanan ana ing tengahing alas. Ayo nderek aku ana ing Kadipaten Malawapati ndak mulyake uripmu.
Mah, gak aku biyong. Mau ngapusi. Ngapusi. Saiki akeh penculikan akeh Derek aku wali ya. sing ngapusi. Mah sik rono to. Wedi aku saiki akeh penculikan jare iki lho. Lah banjur ngendi papan dunungmu? Lah, Ayo apa tak aku wae? ke Bali. Apa aku wae? Aduh. Tak pergi Bali. Mah, Mau Mah. aja. Kakang Mas badhe madhe mono mburi kono aku wis duwe pacangan kok. Enek sing Lapor rono. Kakang Mas badhe madhe. Aku ki masmu kok pacangan balik adem budul. Ngosek-ngosek ta sampe Tak iki uber ngerek ayo iso. rono ngono lho. Ayo, gelem ya? Mau aja Tak aja. boyo. Ayo. Aja kan. Gelem. Hei, Setyawati. Aja ayo Setyawati. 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 Belum. Sik, iki dadi apa? Rutuk lho. Ngene lho. Kelire iki ning kono, iki ning jero kok ning jero Pak perkulan koyo ngene iki. Iki urung kelire iki ning kono. Ora iki dadi sapa? Kluthuk batik madrim. Masalah kaya gemuk batik madrim. Ora ana liyane ta perane. Lho, Salah, Mas, pemainnya mek loro tok. Sama-sama. Ayo wis kene. belum. Setyawati, aja layu kowe. Setyawati. Hei, Setyawati. Mah, Hei, Setyawati. aja kan. Oke, aja gelem aja gelem. Oke. Sik. Nek kono sik. Datu. Ketoprak iki jane. Iki ketoprak iki gedhi lho. Iki ketoprak Kaliwungu budaya iki. Lah iki lagi sampean ono. Kang Mas. Kowe melu wae. Kosek. Aku ki arep nututi kok angel men. Kang Mas. Aku diganggu karo wong kae lho. Enak apa? Mbak iki nyapa tok melu ngene. Ayo lo nyapa to Mas kawit mau ganggu aku terus jare ngomong arep dibek pacar ngono Mosok ki. mbane setelen ngene iki. Mosok tembunge Loh, setan. amban masak ini seperti ini. Iya toh. Enak apa dia anu adikku? Kae lho Kakang, aku mau pas dolan ning tengah alas iku diganggu karo wong lanang kae lho ning kono kae. Meksa-meksa aku. Lek karo adine aja ngrungkang-rangkul ngono lho. Bene ya. Iki hajah lho ki rumah samu. Lah kowe sampun pecah kowe hajah lho kuwi. Campur gawe iki beda. Lha iki pernahe apamu? Adikku itu. Ora usah dirangkul, lek pacangamu monggo. Mantan. Mas karo adik iki kudu tresno. Sama iki nyapa tok mel-mel. Kowe karo adikmu Trisno? Iya. Lah diceluk. Ndang noprak-noprak kono. Kuwi mau. Riyen to Pak Dalang, mosok jenengan kalih dagelan mawon cemburu. Alah, Kula mbuh. kan teng mriki etok-etok to, Pak. Iya. Bapakmu aja cemburu ngono to, sesuk ning omah aku gak mbok takoni. Gak takoni ya mlumah no. Aku saiki kuncine kuwi gak tarik mlumah ngono. Aku bojoku nesu sarungan tok. Lho, ngono. Ayo balik ke noprak. Hei, Setyawati. Aja layu kowe. Setyawati. Agak meden. Kang Mas. Jebul kowe wis duwe sinisian, kowe wis duwe gandengane. Kakang, Setyawati. aku tulung ngono. Iya meneng ae. Yo gene wiwit mau kowe ndak uber ndak mulyake ora gelem jebul duwe kegandengan. Mangertenono aku dudu gandengane aku ki yo masih. Kakange. Masih. Sopo jenengmu? Aku sapa? Sopo jenengmu? Batik Madrib. Weluh batik madrib. Iki adikku Setyawati lan iki embanku Darmi. Darmi Cahyawati. Entut. Ing papan kene njaluk sabiyantumu lan njaluk renaning atimu adimu Setyawati ndak boyonge ndak pundhut garwa dadi prameswari. Ora bisa. Lho, Aku wis ngenekke Giri Sayembara wis tak share ana ing TikTok. Menoso sapa wae sing bisa ngalahne aku ya kuwi besok sing bisa nggawa adikku Setyawati. Yei, yen pancen kaya ngono, yen sing menang ana ing peperangan ngentukke adimu Setyawati. Kakang Batik Madrim Apa? mboten sah kakek wuwus kula ingkang nglebeti sayembara ning papan. Tentoke kowe apa aku sing menang ning palakrami. Ayo Kakang, ndang dipateni Kakang. Wis apa? Dipateni. Kan paten iki iso mati dhewe saiki. Aku piye Kakang? Minggu sawetara ya, Nduk. Iya. Iya.
Kakang badhe madrim Setyawati badhe kula boyong. Mas. Os, as, os, wes, ejan, os, yes. Apike. Ejan, mas. Os, ini, os, Kakang badhe madrim mawi panjenengan boten ngalah badhe kula sirnake wonten papan kiki badhe madrim. Beluh. Kakang badhe madrim. Ijan. Ganti kawujudan kethek panjenengan. Beluh. Kakang badhe madrim. Kakang badhe madrim. Yes. Yes. Mas. Beluh, ganti kawujudan ula. Loh. Duh, edan. Ula Kakang. Edan. Ya. Bakal kula sirnane Kakang badhe madrim. Senasa ganti kawujudan kaping 1000 mboten pangkih. Yes. Beluh ganti kawujudan celeng. Weh, edan. Beluh. Was celeng. Oh, wes edan. Wes. Mas, Beluh ganti kawujudan mliwis putih. Weh, beluh. Weh. Mliwis putih ganti kawujudan. Kakang badhe madrim kula napa kuwi? Mliwis kok dadake senam. Wis mati dhewe. Mliwis kula sirnake gantos kawujudan celeng. Celeng kula sirnake gantos kawujudan ula. Ing dina iki gantos kawujudan kaping 1000 mboten pangkling Kakang badhe madrim. Beluh ganti kawujudan uget-uget. Beluh. Kakang badhe madrim. Gantos kawujudan uget-uget. Uget-uget Mas. Wes lho. Loh. Uget-uget lho ora apa. Obao. Iki wis uget-uget iki. Lho. Uget-uget ndi? Iki mbok. Weh jan. Oh, kula boyong wonten ning Malopati. Ora usah. Loh, lha kok ngoten? Tinimbang kowe ngopeni Setyawati ora besok ngopeni pirang-pirang taun lek becik mlaku. Lah kuwi. Tumbas oleh kaliwungu. Wis ora ono ngawur wae. Tene yu. Kowe iki mari menggeh kok. Iki balik niken. Balik rene nek. Heeh, niken terus Winong karo Birgita. Wis kene nduk, kene nduk. Buka sih engko goro-goro. Ayo. Ayo kula goro-goro. Nggih. Ya. Manut. Yo kene nduk. Aku Ya. Sampeyan kok yo njaluk siswa budaya bareng. Ya ben komplit kok ya. Ya. Engko sak ludruke ya gara-gara. Oh iya. Lho kalau kita. Oh. Ngono ya. Tukang. Wes, Bang. Yan, Mbak Dian, yo jangkepi. Ayo. Kene jajali. Ayo, coba kaya apa nggih. Nduk bertiga. Wah, iya apik iki. Karo Mbak Yu apik iya. Supaya bebrayan lan katresnane Bapak Yudi sak keluarga tansah lestari widodo salaminya. Monggo Dengan lagunya Widodo. Coba aku. Widodo. Lagune kok Widodo. Lestari ngono. Wah. Niken Salindri, Winong Nawangsih, mitin saking Tulungagung dan juga Mbak Dian Munasiroh dari Madiun. Monggo dados yuk.
Panggung Kalah Pucang Labang PT Putra Rindani. Mbak Winong, Mbak Dian Munasiroh. Tembang menika ugi kula aturaken dumateng Dr. Anda Feni ing Panggung Kalah Pucang Laban PT Putra Rinjani. Nggih. Ugi dumateng pepunden kula Bapa Ki Dalang Suryanto Karanggedhi ingkang kepareng mirsani lumantar streaming. Nah, iku. Mas Klitik, Mas Kluthuk. Dawuh. Ingkang nami wayang menika mboten namung lucon lan lagon ning kudu jangkepe nganggo lakon. Nah niku ingkang dipun cakup 3L menika nggih. Nggih. Dados antawisipun lakon, lagon lajeng lucon. Leres nggih. Nggih. Mila saking menika gentos kula tak ngladosi para pinisepuh lajengaken lampahan nggih wahyu katentreman. Siap. Kula namung derek-derek memuji. Nggih. Ing pangangkah menapa ingkang dipun gayuh Bapak Andri sak keluarga, insyaallah cinatet ngamal jariyahipun, cinatet niat kajatipun. Amin. Gusti Allah tansah manggihna rayu wilujeng widodonir ing sambikala. Amin. Kasandingna kabagyan kamulyan saha sedaya katentreman. Amin. Ya rabbal alamin. Kupat lepet boten liwat sedaya ndom slamet. Nggih. Klepon sak gulane lakon kudu tutuk crita lan lakune. Leres. Nggih. Mila saking menika genduk niken Salindri masih standby malah engko nggen puncak-puncake nggon goro-goro. Amin. Amin. Yo, terakit mbacut nih gelaring sanggit.